banyo lucu lelo nyotan dagelan binarong gendeng paguyuban karawitan condong raos seni Jawi ing Semarang Mandiri ngrungkep budaya luhur bangsa Indonesia manunggalah terus batin mugi-mugi terus ngembang ngembak marem tenan aku duwe gending sanjiki sepele jenenge ning mirasa rungune hayang sing nabuh para wasis sing ngarang wong Cumandaka ayo wis wong sing jenenge dinarani wong sing clemer iki kaya nyolong pethek sing dinarani areke gak sepiro penggalihe lan karangane kok waduh edan kan lah kok ming sego wadan kok iso nglenyit lho monggo ya nganggo dibawani dagelan runtut sina gendeng ipun kok gambuh dirok kowe nyonyor ora bener pancen ya ditenani sanjiki tenani
gendingane anyar sing nabuh dipilihke sing nom-nom. Sandangane seragam. Jan wis potongane anyar kabeh. Nyoga semene ora ana sing gondrong. Ada sing mimpin Pak Sastranarto. Lah iki mau rak ming sego wadang dinteni gudeg. Kok ya dirungokke kok ya kepenak. Ayo engko ngono ki nek karangan ki tak anggap sing berarti penutuke nggatekke kabeh. Sintene ya tumirah ki ya cah gatekan banget. Cah kok jan kaya kono. Kita iki ora sepira ning apa-apa cak. Ya wis to. Angger izin duwe bahan kenek iki wis urip kuwi solono tenanan. Nyetel kletes. Ayo iya anjen. Nak. Ya. Kula, Pak. Non stop. Kok non stop? Brenio. Omongan ki saiki kudu nganggo saloka. Segolek ibu teng pundi to kok esuk-esuk andang wis ra ana ki? Lho, nek yani ra ndeliki to. Ndeliki sinten? Sing adol poang. Oh, abonemen to? Ora. Mbokmu ki ra mesti nek esuk ra ngekeke gelas nang ngebuk wae. Wingi iki malah sing dodol poang ora liwat. Mbuh diseni umpluk sabun. Nang omah godhog mbokmu lah cungir-cungir ya kuwi jenenge poang sengkuni aku. Dombe mringis aku. Wong kok aja nyok ngawur. Wong sing dodol ra liwat kok ibumu tak golek argo apa? Lah wong wingi ajeng ngejak blanja kok malah kula pun ditinggal. Ya jarene kowe nek melu blanja rewel, mlaku ra betah, becak apa direbu wis? Nunggang becak. Lah wong adoh kok saka pasar niku. Ha hitungane mbokmu ki nggo becake entuk brambang 10. Monggo mbokmu ki nek brambang ora golek. Ora golek nggih tuku to? Njupuk. Njupuk ngene sinten? Lho, wah teknike mbokmu wis tenan ya. Tenan teknik aku wong lanang kalah tenanan. Teknik napa? Padane riwat nggon adol brambang. Nggih. Kuwi nang pojok wetan kono wis kelaan wau piak kelangan. Le dawah nggih riki kok wau teng riki niki le dawah yatra sepala yo dawah mimbik-mimbik kae to. Sing adol brambang lak lunga to. Terus Anjut marani. Marani napa to? Lah mbokmu njukuk brambange kuwi. Ya. Seni penyolongan niku jenenge. Nah iya anjut. Deleke, Pak. Sing nang omah sapa ya? Tunggu lagi. Niki Bu. Kula goleki ya, Bu. Alah iki sing abet iki lho, Nok. Waduh, Boten kuat kula, abot. bapakmu ki nggo apa? Bapakmu kuwi. Bapak-bapak lah kuwi yo nek salah gawe. Wong blanja wong ngampiri kijing yo ora memper. Lah kuwi ra nyolong kijing ta? Kijing apa to mbok disawang mriki? Ah tuku kaya sing peni-peni apa ya sukun, apa duren, timun, Oh, niki dite pipisan, Dite kijing ngoten teles kabeh. Es ngoten kok niki. as. Nggih. Oh ya tulungi nek as. Nggo ngompres bapak. Nya iki sisan iki kayake mburi kono sisan. Nggih. Pakmu? Apik iki es ki ya kopior kok kuwi beras kopior jenenge. Beras cemplungi es kuwi. Bapakne. Piye? Riki kula dak linggo riki. Ya, Niki wau ragate kabeh pun Pira? kula hitung. wis pira? Mbok sampeyan niku sakjane niku wis tak elingke to. Piye? Netone anake iku ora usah digedhek-gedhekke. Bancaan ngono wae ora cukup to. Ndodok kaya ngeten iki. Kowe wong ora tradisi kok. Kowe wong ora tradisioner. Tradisi niku kanca sampeyan apa? Jenenge ngono tegese iki memundi welinge wong tuwa mbiyen. Anak iki kudu dibancaki. Netone delingke, le metu ya apa? Ngono? Ning kula niku le dadi saguh niku rak mergo ngeten. Lah iya. Engko nek aku ora nuruti sampeyan, sampeyan bengok-bengok kaya mau bengi sae. Wong wis turu, wis tak saguhi kok ya isih bengok-bengok. Wah bengi nika. Sampeyan muni napa nika wah bengi nika? Mau bengi iki. Lah ngimpi to. Ora ngimpi ta wong turu Oh, nika mboten nesu kalih kula to. Oh ngimpi nang kanane iki misah wong malah aku ketonyo Wong lak tonyo
cokot bul bantal. Mula bantale bedah kabeh to kae. Esuk tangi turu wareg banget to ngentekke kapuk semono to. Oh, ngoten to. Nah, iki ngene, blonjo wis komplit. Ampun. Engko doncek-onceki lho, Nok. Lah nggih apa ya njur cemplungke ngono wae. Ah, siji. Ora tuku kambil to? Nek kambile empun. Degan. Wah, sama nuku kok kaya aku ngomong kaya karo bledek ngono to. Mbok rindik Iki wae. teknike wong budhek ki ngono. Anggere wong rada budhek ki ngejak omong mesti para seru ben ditanduki seru kuwi akal ngono. Nggih, pripun? Degane nganggo ngarep kae wae. Kambil niku? Kambilke wae rak ming siji ta. Nggih. Kuwi merupakan Sampeyan niku omong kali kula marep mriki kok njur munter-munter karo mriki. mikir merupakan intisari yang tegas. Tegese kambil semono gedene kok ming awoh siji. Ki nek ra istimewa kepiye? Lah nggih. Kuwi aku wis entuk pesem. Napa? Peseman. Peseman niku diwungkus apa piye to? Peseman ki panganan apa to? Dadar. Pesen kuwi padane diweling. Oh, pesen to. Kok jenenge kok peseman? Wingi bengi karak tengok-tengok kono Jemah Kliwon. Oh, wangsit to. Wangsit. Pesem denene. Sapa sing nguyup degan kuwi? Ngombe kambil degan kuwi? Banyune. Apa bathoke? Jeneng tumbe iki ya banyune kok. Lah nggih nguyup banyune degan iku. Kuwi bakal gedhe kamulyane. Tenan ki mula saiki digawe rujak degan. Mengko diombe wong telu. Sakniki lenggawe. Lah ya sisen anak. Oh, lenetonan sesuk niku to. Lah iya, imbuhe rujak degan kuwi. Ning nganggo gula lho, Bu. Lah nggih gula Jawa niku paling enak. Ning sesuk. Nggih pun sesuk ling ngunduh. Yo nang kene. Sampeyan maksud pundi Pak? Metu, menek. Iso menek to, Pak? Ana wong lanang. Tak kandhani to, Nok. Pripun, Bu? Galu deloken bapak mulai menek rak kaya kengkong ya. Waduh. Lho, Pak. Lho. Ini kambile loro. Kok ngendikane siji. Bocah nyok ndisiki kersa. Sita, Lah niku mak buk-buk pindho kenal. pindho sing siji aku tiba ya. Apa aku kira aten meren to. Dadi Ana kambil tibae nuntuti aku. kok nganti iso tiba lho, Bapak. Anggere mrucut wong kira tiba to mesti. Pundi kambile? Tujune lek ku tiba milih ndas sikik. Walah. Waduh nek kupluke sesak, Pak. Kupluke njur sesak. Ya dibedah. Ha iki durung daan kambil iki sing degan iki. Ayo iki goblok sama. Malah enak, Bu niki. Enak iki dikeruk. No. Ngoten to. Ayo dikeruk. No. Banyu akeh iki mesti. Oke. Ah sakniki ngeten gandeng sesuk, saiki disimpen sik degane kuwi. Kayak dhuwur pagar iko mawon. Diparasi sik, Pak niku, Pak. Aja jero-jero ya aja dibolong, ya diparasik nih aja dibolong. Dipotong. Nggih, supaya Wis kaya ndur pogo gini. nggih. Ning ngeten, Tayuh. Hah? Ditayuh. Ditayo niku pripun? Di Kaya inepi. Oh, jeneng kok dinepi mbok ora nek ora ngerti niku takon. Piye, Nak? Ngeten, dadi niku dileki. Gitu. Kok Wah, bela dilek. mah ndak jenes banget. Dibiari. Ayo supaya awake dhewe niku do melek. Ora ngono. Prihatin supaya wangsit niku ana buktine, nggih to nek awake dhewe bakal dadi Ane wangsit mulya. wirawiri ya mah ta. Ah, nggih. Becakane kuwi. Sakniki gandeng pun wengi to niki. Heeh. Nek ngantuk pripun carane supaya melek sewengi? Disubal to. Carane? Ura-ura ya nak. Oh, nggih. Bapak, suarane apik Iki kok. klasa digelar. Telu aja do berpisah lho. Kula nggih melu melek niki. Mak arek ndek mata to. Melak nek Kowe iki sing diperloke. perlu no. kowe iki sing ditirakati wis saiki kowe tak jaluk kadigdayanmu timbang ngantuk kowe ura-ura ana. Kene cangkewe kayak kene. Ura-ura dasare anak kula kok suarane tiru kula. Nek tiru aku nyolong. Endi? Asmara ndara Semarangan nggih, Pak nggih. Heeh, delok suarane. Sing ngapalane jumbuh karo keadaan pun.
Ya iki larasan pelok iki. Pelak. Pelak anu. Aku tahu ya. Pelak. Sama nu meneng mawon to? Oh iya. Anake arep nembang. Oh iya. Nganti wis mangat-mangat. Wis kene. Waduh, anak wedok wasis nembang sudah diledekno. Aja turu sore kaki. Pripun? Dewa nganglang jagat. Dewa apa loper? Dewa. Sampeyan niku mbok ora ganggu to? Oh iya. Nyangking bokor kencanane Cangkeme cilik kok suarane apik ya, Bu? Ya. ngantuk kula punan. Ngonekke saru kok malah ngop dhewe. Dengah ketulak. Nah, niki swara sandang kelawan pangan. Nek wong ngantuk bulane wis ngorok. Urut ya. Pak nggih. Tutukno no, men bapak murang ngrungokke ya ben aku. Ya iku bagaian dipon. Bapakmu wedeni wak tutupane bantal rae niku. Wah, ndang metu duduwe. Wong melek sabar narima Waduh, si Bu ya malah sare, Bu. Malah jingkrong. Mau lanjur aku kancane sapa iki? Jare lek-lekan malah aku ya arep turu sisan karepmu. Ngimpi meneh kowe. Waduh, ketujuh prono atiku. Ngimpi meneh. Waduh, wis jelas ngimpi. Ah napa bengok-bengok meneh? Degan musna, Bu. Lho, degane? Wonten mriki kok, Mak. Duh, jatuh ngantiku degan. Lah kok degane kok ya ora ono ki kek. Oh, ilang ta iki. Terang ya tolong no. Mboten kok wong kula nggih turu teng sanding sampean kan sanding. Nek turu simen. Simen kok siman sampean kok simen. Sijo dikek aku ora. Tindak lanang. Kowe apa, Bu? Wo apa aku ki bojo ki sumpah karo wong lanang. Ya ora patut to nek aku nyolong. Wes saiki ngono wae. Ndak dadi rebutan. Bedukun. Takon wong pinter wis sapa sing nyolong. Engko sampe tudu-tuduhan. Nggone Mbah Kiai kan wae. Yo, Ning nompo tuwa. ayo tuwa ngono. Ning aja nom dhisik. Iki dukun kok dadak milih nom tuwa. Mboten digoleki wetenge nek antar wong sing delik nyolong barang sik, Mas. Iki wetengene kowe. Mangsaku kok kaya wis pirang-pirang dina kaya sial banget niku golek manuk. Ayo nyatane mangsane iki wis do pindahan apa do kepiye. Ajate ki ra ketang manuk emprit apa-apa. Lho iki kok wis
Mongko panase kaya ngene, gek wis ora ana kanca Iki! iki. Lho, Cekel wae Pakne. Iki, kowe nyolong degan. Cara siramu bunder. lho. Didong apa to kok wong Dong pirang? apa do nambung. Kilang-kilang ben aku ora patek serem. Sampeyan niku nesu karo sapa? Nesu karo sing dianani. Oh. Sing dianani sampean ya nesu karo kowe. Lah kok dadi nesu kalih kula niku Kowe nyolong degan gelem ora? Saman ki akon kok ngarani, Pak. Lho tarani njek kono gelem. niku napa edan anyaran apa? Kok sampean kok malah ngino to kali bojoku? Lah niku teko-teko jero nesu kabeh. Niku bojo kula kelangan degan, mesti sampean sing jupuk. Pun ngaku mawon, Mas. Ngatur mawon. Terang genarupane ketok rupa colongan ngono iki. Iki kok wong telu kok kaya enom tuwa padha wae iki do kepiye kula niki ket Ya ora mau nang padha wae kene. kok njur carukan. Iki wong kandelelus. Kesik ta, mangke sik Nom nggih. tuwa napa? Kula niki ora ngerti apa-apa. Ngerti. Lho, kok ora ngerti kon ngerti iki jero. Sengkake ngaluhur, ngerti. Sampeyan niku medine sing ora pati nesu mbok iso nerangke to. Niku karepe ajeng napa, njur ajeng teng pundi kok kowe irit-iritan iki terangno, apa sedulur, apa sak kulawarga. Ora ngaku tak tanganane. Lho kok di tangan ya di tangan. Ben dobel kaya Bathara Guru. Ngeten nggih. Nggih, Le. sing alon-alon. Kula niki saya-saya kesuk urung apa-apa golek manuk ora oleh-oleh, njur teko-teko diseneni arep nesu. Mangke sampean mesti do ngrubut kalih kula. Mula sakniki ngeten, kesik. Raimu ngerenrono Pakne. Dadi kowe ra weruh bocah iki, engko nek nesu wae kowe. Lah iku. Heeh. Moh ndak kok wayang klithik. Kok marep rono kok. Oh iya. Ha ngene, Le. Sejatine bapakmu ki kelangan degan. Bapakmu sapa? Lah ya iki bapakmu padane kuwi ra kowe iki ra Oh. sak pantaran to karo anakku iki. Nggih, niku kelangan degan ngoten napa? Ya jeng nyolong sampeyan. Ngono. Niki Gelem ora gelem kudu ngono. Kowe kuwi. kok nyolong kok dijiat ki priye? Kula niki ora ngerti kok Aku tak marep rono keju e. Alah mau wis delete kok ya. Darat-darat meng weruh kempul e. Nggih pun kajenge marep iki ya ben kula ya ora kepengin kok meng kaya ngono arep kepiye kok, Bul. Ayo, durus sing Anjur iki tenang. degan iki ilang. Mongko sapa sing bisa utawa kelakon mangan degan kuwi bakal mulya tembe mburine. Lah iki ditoi pati malah ngarani aku, ngarani anake to. Lah kene iki wis ngarani wong loro kok isih kurang lho kok. Kaya kuwi wae nggo ngapa mau gede-gede kok isih kurang. Iki omong kok ora nganggo bersangat. Ora nganggo mikir kuwi. Sampeyan niku kok sapa-sapa diseneni, sapa-sapa diseneni. Sapa sing kira-kira njukuk degan tak sengeni? Nah, sing kira-kira jukuk wong aku ora jukuk nggih. Lah, patute kowe njukuk. Sama ampun anu lho, ngonek Sulaya lho iki. Suraya ya pancen wis tak sediani. Kudu Suraya aku dina iki. Ngono. Pun sama nyeseni nggih kula ora marahi lho. Kula wong Lho tengok-tengok sabar iki. to Le, sabar. Pun kajenge Wis ngono. buterusna, Bu. Lah iku rebutan papat wis ngono wae. Pun aku gelem kerot rampal kabeh. Ben ngono. Rebutan papat Serawedi. Lho papa tunggale endi wong ming wong papat ini. Ha iki kula meng telu, ase siji. Aku lho. Ngejak jamuran kita iki. Kok teko-teko njur nubut. Marake menglilihkan. Ku aja dermadame to. Nyolong apa ora? Ora. Wis, aku Karo meneh isin. sakjane bareng tak pikir-pikir ya Pakne. Sing salah ki awake dhewe kok. Pancen. Lho, Sampun kok ya ming manuk piye to kok main mah pancen Kowe ki. mau muni piye to? Sampeyan niku awake dhewe niki sing salah ngoten lho. Ora ngono. Wong iki ya urung tepung, Urung. sapa, jenenge Urung sapa. tau. Lan anake sapa, omahe ngendi. Ora digenake sejarani nyolong degan. Nek gelem. Ning kowe ya aja metenteng kok njur tak ewangi. Emang, kok. Kaya gregetke banget ngono kok. Oh metenteng apa ora to Pakne? Oh pancen tangane ceko dolane. Wadah keris kok. Kok wadah kere. Ayo to ge dirembuk sing wigati. Pripun karepe? Piye penake bune iki? Kowe iki zatine nyolong apa? Ora, kula mboten nyolong. Wis weruh Kula ya omahku isin. urung. Dereng. Lah wong urung weruh omahe kok nyolong ki piye to Pakne? Lho maling ki apa dhewe weruh omahe? Mohal. Ora laras. Menganjap, Wow. mengawur ki menganjap. Ben pokoke kula ora nyolong. Nek kula darani ya isin. Ora Wis, trimo saiki aku. nek kowe ora nyolong gelem melu mbak aku. Lho, gelem. Gelem. Medukun. Ayo dijak bedukun sisa. Oh iya, kula mangke nek takoke nek sampean sing nyolong
Muni ning kono njur piye ngono. Lho. Wis. Ayo ra piye nek nyolong kok jebul. Aku wis gebatu isin ya ora ana wong liwat. Lanjut penjalukmu piye? Mangke nek sampean sing nyolong njur kepiye? Ngono aku sing nyolong pateni ya pateni. Ha iya. Ning nek ora, padane ora nyolong. Ora nyolong kula sampean kula pateni. Ngono. Emah. Kaya ngono nggo apa arepan? Nek kelangan degan kok pateni nek dobel-dobel. Ben. Ha pateni ki iso nek ra kelangan. Ngono. Kok njur arep sak geleme dhewe. Njur sampean sing nyeseni wis ngono. Ngene wae Pakmu, supaya awake dhewe iki ketok nek kelangan tenan, ya toh? Ha iya. Mengko bocah iki ya tok arani tenan. Lah tena Nek pancen mengko nang gone Pak Dukun kuwi ditakokke muni bocah iki sing nyolong. sing niku wong tuwa niku terus tak timblis ngono Lho, wae. kowe mabur sik lho. Engko nimblis tanpa mabur nek kecendeken. ora ngono le. Apa, Dadi Ki? padane nek kowe sing nyolong. Nggih. Padane Pak Kiai, "Wah, niku lho lari niku sing nyolong." Kowe terus pateni ya. Nggih, pun tenan. Pun gelem. Anjur kanggo imbalane kuwi. Gandeng kuwi totokane nyawa to kowe? Nyawa. Nek bapakne muni ya wis ki ya sakjane ora bener. Piye aku apike? Nek ra muni ya wis. Nek bocah iki ora nyolong padane lan bisa nemokake degan diganjar anake dhewe iki. Kepiye? Setuju. Aku seneng kaya kono kuwi nanging rasane atiku kuwi kecakup kabeh. Degan ketemu anake ya duwe sisian. Ngono? Gandeng sing duwe perkara iki kowe. Saiki coba omongo karo bocah iki. Kepiye le? Sago apa ora? Sago, pun, sago. Ngapa aku? Lah niku wau ngendikane kula pun mireng. Wis tak Pun rungake. kula eling-eling. Wis, saiki ayo melu nang nggon dukun. Ah nggih, ha wis Ya. sebarengan. Engko nang nggon dukun diomongke, Bun. Angke kula saksine. Ya iya, ya. Nanti griyane.
Kene le. Aku nonton polahmu kok le seneng atiku, Sawek niki le, ing pedukunan mriki mirengaken suarane walang kekek kok nggih kepenak. Ora, kowe ya melu sinau apa? Nggih, pancen ngilut sawetawis, Pak. Ya syukur. Nek kowe gelem sinau, kuwi ora ana alane. Nggih. Nggih sing sok maringi pitutur kowe sapa, Nggih. Sederek Narto Sabda. Niku minangka pentole krawitane. Ayo wong nyatane kaya ngono ki kabisan. Kagunan. Nah, kuwi nek ditengani apik. Nggih. Senajan nek didelok sak klebatan. Lemu jejengklikan ora karepe nirokke kendang to. Lah nggih. Aning malah kaya jaran komeng ngono lemu mungket. Nocokaken kan. Kok sepi nggih, Kiai? Sepi. Dinten iki sepi. Oh, ayo kuwi lumrah to, Marno. Nggih. Wong kaya uripku ki dadi wong tuwa. Kuwi iso ana kala mangsane sasi sing apik. Ana kala mangsane sasi sing ora apik. Tiang gadah damel nggih mboten wonten sing taken dinten. Nah, Tiang ngono to. sing taken bab sakit nggih mboten wonten. Nah, mula ki apa ya dina iki pancen sasine klebu sasi sing kurang apik apa Tiang manak men kok nggih mboten wonten. Tiang manak. Kok nyuruh wong manak takoke aku kepiye to? Lho lah nggih nek kala mangsane rak njaluk pitulungan mriki. Ning aku ya dudu dukun bayi no. Inggih ning nek mbok ya le ngomong ki aja enek-enek to. Lah nek manak kebebelen mboten saged medal. Angko iki ya le ngomong ki lucu tak rungokake ki omong saka njur aku dukun ki dukun wong tuwa dudu dukun bayi. Lah nggih nyuwuk sing sepuh sakit. Nah, nek bab perkara wong arep nglairake bayi ki rak wis enek dukune dhewe. Nggih, bidan. Lah iya. Nggih. Sing tak karepake ki ngene to. Sok akeh wong arep dhewe gawe kepiye apike ketemune dina apa, sasi napa sak piturute. Nggih. Iki sok takon karo aku. Inggih. Oh, Kiai. Niku kok rupine wonten tiyang rantak-rantak badhe ndak mriki. Iya. Kok kula pakaiane rumiyin nggih. Iya. Monggo. Kene, Bu. Kula wedi, Pak. Kok wedi nang nggon wong kok wedi? Aja brangkang kaya sapi. Kudu ngajeni ya, Pak Nis. Iya, rene. Kene, Nak. Kula ngenteni njaba mawon, Pak. Iya, ngenteni nang jaba cak loro. Calon kalinen. Ndak ora bener. Sandale copot nok. Aku wis sing anak ora. Mlebu sandal copot. Alah, bakmu, sepatune sampean niku mang copot. Alah. Kok mlebu nang nggon wong tuwa barang Aku kon copot sepatu alung mati lho. Sebabe napa? Lah iki kudu sepatu minta buntel kain yo tak lem sak daginge kon nyopot nang tugel. Kula nuwun. Lho, Wah, anu kleru. Monggo. Iki ra uduki ta ya dukune. nggih niki cetha dukune niki. Dukun kok kopi pisan. Dukun niku panjenengan sing aneh-aneh ngoten lho. Ora. Niki merdayoh napa badhe blonjo? Oh, badhe suwan. Kula nuwun. Nggih, monggo. Lho, Sinten niku? kula. Weh. Sanes Daya. Jane mang tekoni, kula sinten ngoten. Nggih. Kula sinten? Kula nuwun. Kaya ngawur. Panjenengan sinten, Pak? Kula iki niku ingkang Sudi Mestani. Nggih. Muhammad Ali. Oh, saking negara Ngastina. Ana luar kok Ngastina le sangkoan megah kok jebul. Nggih. Kula menika ingkang nami Sastra Siswa Hadiwinata Handayane Ngrat Tirta Kamandanu. Praja kula Karanangka. Wingi badhe sowan ngersanipun Bapak Kiai. Oh, Lho, Pak, kok njegok gumun. lho, gumun ora yo ramak biuk. Nah menika menapanipun ingkang bunder?
Growol ingkang bunder pundi? Menika wingking Terbang ingkang pundi? niki lho. Oh, menika simah kula. Oh, bojone panjenengan. Wiwit alit yen dereng bunder. Lah inggih. Pakmu. Piye? Ki angger kaget kok mesti ngono ku piye ta? Ora gulune iki arep nggo muni iki seret kala menjinge kewalik mbrono. Lah, Kula Kiai. Inggih panjenengan nami sinten, Bayu? Kula Butik, simahipun Pak Basio. Oh, menika Pak Basio to. Nggih. Oh, kok mayar men to, Pak Nggih, Bas, Pak Bas. nggih. Badhe wonten perlu menapa? Iki namung badhe kawegikan kula niku. Samangke kleru. Kok kewegikan? Sing wegek niku dukune ora kok sampean. Intisari kula niku namung badhe sowan Bapak Kiai badhe nyara wedekaken babunek kula. Perkawis menapa niku? Kula menika engko ya cukup sampean. Lho mboten nek kira-kira penting, penting. ndang cepet kula aturke. Penting. Nggih bab napa? Mila badhe pinanggih. Kiai menika mila seni kepentingan. Lah nggih. Pokokipun ngaten. Kula menika ingkang dados wigatos. Inggih genahipun ngoten. Haji kula menika ingkang dipun wastani hayo badhe pinanggih ngersanipun Bapak Kiai namung badhe nyuwitekaken kebunekan kula menika kecalan padeganan. Padeganan. Degan. Wah, Wah jebret Aku banget. nyoba wae ya Pak Nem. Ora kuat aku kaget. Kuat dampet timbang tepung bledek. lho mboten kok. Iki ngresak bukaan duel. Kecalan degan niku degane wonten pundi? Napa enten nguwit napa pripun? Ngaten Ji. Nggih. Kapicaksananipun ngaten. Ora dong-dong ngaten nggih, Dik. Nggih. Kula badhe pinanggih kalian Pak Kiai. Wonten Nggih. mboten Wonten. kula sowan kula badhe sowan. Tunggal no kali. Setunggal namung yainipun namung setunggal. Sak perlu badhe nyara widekaken. Kepareng dinten menika kula pinanggih. Rening sampun cekap sawetawis Kakang Mas Basio kalian Mbak Yu. Para rawuh. Kok para rawuh menawa badhe Kok pidato. kaya nang ulem-ulem. Lho, antrangipun ngaten. Oh, iya, lajeng. Badhe kula irit dhateng ngersanipun Pak Kiai Dukun. Monggo kula Suwi derekaken. kula Monggo derekaken. dados anu lagi tebih ta saking Lah, mriki nggih. lagi tebih. Monggo kula Sawetawis. derekaken. Monggo kono kae tanggane kowe. Nggih. Nang langgar Lagi nika. Mamendel rumiyin. Kepiye Marno? Mekaten. Wis tok irit mrene apa? Sampun menika pancen wonten dayoh kalih cacahipun. Loro. Inggih, Bengkaruan Jaler kalian Bengkaruan Nestri. Kok bengkarokan yo? Nun, Bengkarokan. gerangan karepe ra. Caramu ki ra ngunekke gerangan ngoten to. nggih. Sokne alung ganti pacul ngono wae. Inggih, wonten priyantun kalih Iya. badhe ngadhep kalian Pak Dukun. Ya, kene kon maju kene. Ning perkawisipun sepele, Apa? kelangan degan. Lah sepele tadi. Ayo. Lah menika mangke panjenengan rampungi. Ya, ya. Wis saiki kene kandhe. Nggih. Monggo. Capek kandhe. Pelajar mriki. Kali kabeh wae nak kene nak. Le, kene ngaten. Lho, tesih wonten tunggalipun. Wonten nika Marno ya wis. Kowe kepiye to, No? Lah, Wong iki pirang-pirang ngono kok, Jebule sekawan Ah dalya. iya, mula ki dianu to, dipermanakake tenan. Inggih. Ya, kene. Mriki Mbak, Pak Bas. Oh, Pak Kiai. Lho, Wah, Nah, anak kula Kemputra. iki Sanes geng nika anak kula. kowe wong wedok nyantulani wae. Lho, ki apa anakmu apa? Iki anakku kok. Andil. Ya, Andil. upama ora ana salah siji ya ora ana sing Nah, anak iki. ngono. Loro-lorone duwe anak. Nah, mulai iki andil. Marno, Dut. kana anu ngengkringno Wedang. Heeh. Inggih. Ya? Inggih. Heeh. Kok critakaken Pak Bas Ya, iki. ya. Ning sing ngomong. Nggih. Lho jaran. Kepareng miwiti matur, Pak. Nggih, dos pundi? Ana Mila perlu kula napa? Keroyo-royo saking griya. Hmm. Kalian bapakipun Nggih. utawi anak kula lan menika Lare Darsono naminipun. Pundi? Menika ingkang Oh, nika nggih putrane.
Nggih, kowe iki aja nang mburiku mular ketok kowe. Nggih, Pak Bas. Lho, Niku nggih puterane no. nggih. Sanes kok niki. Oh, sing pundi? Niku Oh, sanes tiyang neneka. oh. Namung pinanggih wonten mergi lajeng gesrek. Oh. Nggih. Ning sesarengan Nggih. tunggal keperluan. Ya reno. Lho. Sesarengan kajeng. Oh, tunggal karepe. Nggih. Nggih. Dur pundi? Menika rak ngaten ning gadah perkawisna bapakipun. Ning tambah malih perkawis tunggal malih kalian lare menika. Oh, Terus rak salah bubukan ngaten. Oh, Kalih dadi sal. matumpa-tumpa perkarane ngaten ta. Sepindah gandeng kula menika gadah taneman wit klapa. Nggih. Namung tukul setunggal degan tok. Bapakipun angsal wangsit yen saged dar degan menika sak toyanipun badhe mulya tembe wingkingipun. Oh. Degan pun pendet dipun selaken pogo sedalu ical. Kula pun dakwa, anakipun nggih pun dakwa. Pulcaya pokoke. Awrat deganipun tinimbang simah kaliyan anak. Nggih. Lajeng kula nggih sumpah to badhe sowan Pak Kiai nyara widekaken. Nggih. Ning nyatanipun dumugi mrigikan mergi. Mergi. Menika bapakipun malah nempilingi lare menika. Cekiling caki ya. Sebabe napa kok? Lah gregeten to. Sapa wonge mesti tak mangkeli, degan dimimi kok ilang. Mongko dasar kula nu kawongan sencaki. Ning kabeh-kabeh niku ana perkara dirembuk dhisik. Adongipun. Kok yo duduk ditempiling. Mempeng. Sebabe pripun? Sebabe kok ditempiling pripun? Lah lek ngoten. Nggih. Rupane niku kaya cah nyolong degan. Lho, lek ngoten to. Monggo nyolong degan patut. Tak anteng to. Nggih. Ning nggih endas mingan. Nggih. Dadi kula sakniki ngerti. Piye? Pokoke sampean le kesusun dakwa niku mergo mangkel. Mangkel. Kelangan degan. Arek ngoten. Kabeh-kabeh do ora ngakoni nyolong. Leres. Nggih. Larenipun menika ugi mboten trimah Mboten trima. dakwa. Lho ra ae. Pramila lare badhe wadul penyang piyambak. Kepiye? Sapa kowe sing jeneng? Kula Darsono. Oh, piye Dan? Piye larae kepiye? Kula mboten nyolong degan nika. Heeh. Ning pun wis tani nyolong. Nah, Kula isin. Mesti. Oh. Kudu isin. Kula malah badhe nyuwun pesta kan Pak Kiai, sinten tiyang sekawan nika nggih nyolong. Iya. Pak Bas, Kula nyolong degan mboten? nggih, Sama nyolong? nyolong bro. Nyolong degan mboten? Bol, malah menyolongken Kok menyolongken? Tegese kula niku ribet iki omong. Nyolong mboten. Kula niku nyolongke. Dadi kula nu duwe Oh, sing kelangan. dicalar muni sing kelangan dadi menyolongke. Sampeyan ora nyolong. Mbah boten perlu. Mboten. Kiteng tangane. Nggih, Butik. Kula Sama nyolong mboten? mboten. Mboten. Putrane sinten iki sing istri niki? Jariah niki. Jariah? Nggih. Kula Saman? mboten nyolong. Mboten kok. nyolong. Kok mboten nih. Darsono? Kula nggih mboten. Bener. Ora kabeh ta? Kabeh niki ora nyolong. Lah ngoten. Lho, Nggih ta? nggih. Kabeh wong papat niki ora nyolong. Suci. Ning kula ngerti, batine Pak Basian ngerti. Sebab nek degan niku wis ora nono, ora kelakon sing dadi pengajape. Sebab degan niku dipangan bakal mulya pembudine. Niku degan niku sewutuh, urung kalong. Ning papane ten dhuwur. Lah, sing nemokake sapa sing wani menek ondorante niku sing nemokake degan. Pon, niki seranane. Niki Ondorante kuwi papane nang swarga ya. Wong kiai iki kaya wong lindur kok nek omong. Lho ya ora ngono. Pasane ora nyalar mlaku nang segara lah ya. Niki wedange dunjuk riyen Pak Bas. Waduh serbat iki. Nggih. Monggo-monggo dipun nunjuk rumiyin niki. Piye? Inti sarine iki. Mboten perkawis napa kok piye juk-juk. Heeh. Angel boleh ketemu niki. Jur sampean pundi penemu sampean pripun? Kula ming menehi srana. Degan niku sewutuh. Nggih. Sakniki papane ana dhuwur. Waduh. Sapa wong sing wani menek ondorante niku sing nemokke. Mongko menika ondorante iki rak kayangan. Agak mlebune ning lawang sela penangkep wae, dadak ketemu kali sing jaga loro nika buta, cingkala bola-bola upata nika. Ha nika wae nek klera-kleru le mlaku wis digodo. Piye Pakmu? Alu wong wis ora sah digoleki. Ya iso dipikir. Ya nek dijaga, nek butane akeh dispotong. Ora sing godho sapa? Iki bocah iki gelem apa ora? Gelem neleng. Kula kula ya isin nek ora iso goleki ya Ah, iki- saguh. Nah, sakniki ngoten. Ora sah
mikir sing werna-werna, sing angel tinemu ing nalar. Amin gari Darsana niku apa sago? Sago, engko nek ora sago ndak darani nyolong aku. Niku wau kula ming ngomong srana nggih. Nggih. Sapa sing wani menek andha rante, nggih niku sing nemokake degan. Pun mangsa burunga napa mangke Pak Basya, napa mangke Darsana. Papat niki kabeh ngaten. Pun niku sing bakal nemokke. Ngaten Pak Kyai, Tangan bakal indah lamun. kula terangaken. Nggih. Gandeng menika wau sampun kaweca bapakipun. Yen saged mangsulaken degan menika, Darsana badhe dipun ganjar anak kula. Oh. Mah meseseni pindah Pak Kyai. Pripun? Nggih menika. Upama kula sing angsal niku, Nggih. di dadekke manten kalih anake Pak Bas niku. Ning rasah tanda tangan aku lho. Ya, ben sampean ya ora iso nulis kok le jajak nggo ngono. Anjur sampean ya sago. Sago isin ndak darani anu. Oh. Sago kula goleki. Nggih. Pun Pak Bas, sampean nggih mireng nggih. Nggih, ngaten Kaya- yen pamit, Pak. Oh, sakniki ajeng pamit. Lah mangke mindhal enggal lajeng pinanggih. Oh, nggih. Nanggo- Nggih. Ampun Pak Kyai wis ono. Iya, nggih. Barang, Pak. Wah, kene Dar. Hmm. Wah, kowe iki pirang-pirang dina tak goleki tanpa nganggo ketok. Perlune apa wong ora anu kok le. Lho, kowe iki perlune ngopo kekancan bendina golek manuk mlinteng ya cah loro kabiyen kok wis rong dina ora ketok. Nanti kowe Lah ya wing nang omah arep lelungan merono-merono ya njur kepiye to aku ya kabotan ngomah kuwi. Oh, ngono. Dadi saiki wis wegah. Golek manuk kuwi. Ayo lek wegah ya ora, ning aku ya abot ngomah ya digaweanku ya iki ya isih nyambi aku ya isih golek kuwi. Ya kejaba kuwi jane kowe iki lek tak goleki pirang-pirang dina iki arep tak kandhani to. Apa to? Aku ki saiki wis wegah golek manuk kuwi mlinteng barang nulup wis wegah. Aku wis duwe kesenengan nang omah. Kuwi diku penguripan kok wegah piye? Lho, ae ning ijale wis ana aku nang omah wis seneng kok. Wong ki apa to butuhe? Urip ki seneng. Lho, Iya. aku ra sak ploke ndingon-ingon kae. Oh, tenan. Ya wedhus mbiyen kae. Kok wedhus kae tak dol. Ha wingon-ingon. Aku ra saiki ngumunyuk. Wah, kowe wis pintere karo wong we, karo kowe we pinter munyuke kuwi tak ndani. Wong kok Tenan. pinter karo munyuk ki kepiye? Lho, tenan kuwi iso golek pangan apa golek dhewe ora tau makane aku. Sing elok meneh iki wingi. Entuk degan kae boleh maneh ning ndi tak jaluk ora oleh. Wah, wis dadi meh. Wis degan. Heeh kae. Kaya Nang dhuwur bluluk tanpa- cilik kae. Lho, wis degan kuwi malah wis parasan jare kok. Kuat mole nggawa ki. Lho kuat wae kuwi tak penek arep tak jaluk. Wah, angel banget e. Ning Angel kuwi. Wis dikukui wis dikeloni wae nang dhuwur. Nang omahe nggon blabak dhuwur kae tak tak kai gawe nang papan dhuwur. anu to. Lah iya ning dhuwur nggon randu ora tak gawe omah-omahan. Oh, ning degane ya ning dhuwur kono. Lah iya digawa munggah cara kuwi mana ya. Mbok direbut ora iso apa kowe? Wah, direbut nyokot kuwi angel kuwi. Ane ya ben ane keseneng aku wong ya mengerti pangan to mrene kuwi. Oh, Ya kae to? ben. Lah iya. Sing wira-wiri kae. Lah iya kae pojok omah kae lor kae lho. Piye kae ya? Wah, ya gedhe ngono anu. Polahe kaya ngono kae. Ayo kok ngono kae. Wis. Oh. Oh, ngiwi-wi. Ya ta. Degane sing goli kae to? Lah iya, lho guyu bisa kok darani kancane kowe. Oh, wis. Heeh. Aku beneran kowe aja lunga-lunga ya aku karep perlu meneh aku tak bali mrene meneh Lho mengko. kok kon pengen lunga-lunga perlu kepiye to kowe iki? Wong aku iki duwe perlu ning kene kuwi, ngono. Oh, iya engko aku bali dene to kowe. Aku tak bali mrene. Ya. Wis engko rasa tak omongi, engko tak kandhani wis. Lah iya wis Perlu kowe engko tak kei apa-apa. Ah iya seneng to karo Aku tak ngundang kanca-kancaku sik ya. Ya, ya. Neng ngomong kene wae ya. Ya. Wah, bisa kaya nanti kayak kok lek. Konjur gembruduk. Apa meneh iki apa meneh? Enggak, Mbok niki.
Kene. Iki kok njur anggere wong tok kandhane kepiye kowe iki? Ora tau weruh kaya ngono kae. Sing tak kandhani iki ming kowe dhewe kok njut ngurut wong pirang-pirang wong wedok barang sak mrene. Kan apa to kan mriki niki? Wis piye Dar, iki aku selak kesel. Ya ora kesel-keselan wong jenenge wong arep perlu kok. Iki malah udu wong Jawa barang sak ndene. Endi? Lah iki kok ora ireng iki? Oh ya pancen anu kok panasen banget kok. Ya. Piye to piye kok gembruduk? Iki Mbok, kene, Dik. Heeh. Kepiye to, Les, karepmu kuwi? Pun sakniki sampean mangeling-eling lho. Omong ngendikane bapak nika. Bab janjine Ha kan. nggih, Ayo, kuwi niku ora bapakmu kena dhewe ya sembrono. ngerti. Mangke nek kula anu ora ana dinyeseni engko ndak ora apik Lho, kedadian. aku rak saksi nomor 1 aku. Nggih. Njur kepiye? Sakniki pripun nika mangajak rembakan, degane pun ketemu ngoten mawon. Mangke kula anune. Pakmu? Hah? Waduh, degane wis ketemu ya? Di, Aku mau muni ndi kok endi ketemu endi. Nggih Ayo mangke. takono iki, Bu. Janjine kan. Ini kok percaya ta Ibu ki? Janjine mangke baleni sik. Ya, ngono. nek pancen iso nemokke degan, anakku peken. Tenan. Kepiye ta? Oh, Aku kowe. ki nek anu ora dilatne. Nek kowe kepengin syarat-syarat apa syarate? Coba anakku sing tok pek. Nyan, Mboten sanganggo menyan, kula sepisan ya sing kudu netepi omonge sing pun tengarep wau. Kowe ya nyesani ya men ya. Lho kok sajae kok kaya rembukan perlu banget ki apa to iki mau? Piye kok dadi wong pirang-pirang kok sajae perlu? Wis aku Iya anu piye? mula tak tekake iki wong pirang-pirang ki arep tak kon nyeseni, men, kowe nek arep ngerti. Ya, piye? Mbok, Apa le? Pak, piye? pun kula ajeng reksanani dawuhe dukune wau. Ya, Mula sampean mangdo teng mriki mawon kula ajeng minggah nika. oh ya. Dukune warak ngendika to, sing iso ngolehke degan kuwi sing iso menek ondo rante. Mula sakniki iya. ajeng kula leksanani. Ya, gek ndang tandangan aku ben gek marem ngono. Kuwi gedangmu ki nyilih sing tak angkep wis tak ijoli. Aku tak munggah ya. Wah ning ati-ati lho nek kowe arep munggah ae. Wis tak munggah ya. Pun nggih, Mbok, kula munggah rika. Alon ya. Alon bae, alon. Hati-hati lho, galak kuwi. Ora apa-apa, ora apa-apa. Meringis sih, Pak ne. Meringis ndek untu kok. Petake meringis. Ora ndek untu ya penggusi ngono. Wis. Barang dene gedang ya manut ngono manut. Nggo, Mbok niki. Weh. Tegane. Nyamin ki gedange isih lho, men. Lah ya mek tok anake loro iki mau. Pun Pak, kula pun leksanani dawuhe yaine niki degan pun kula taoske simbok. Njur kula ming nagih janji pripun sakniki. Lho niki degan sing ilang niku napa dede Pak? Dipresani sik Pak. Genap iki parasan ngono. Ning ya genah iki degane dhewe. Tapi piye aku lek muni saiki? Nanging aku ora trima. Iki ra ming degan, urung syarate urung komplit. Endi andane? Empun. Mbok napa? Nek kula njeguk wau nganggo srana munggah ondo rante. Anjarate ming aja kere kaya kono kok dienggo pathokane entuk bojo. Bu, Ronda kayangan. No. niki napa niki? Niki napa? Aku ya ondo. Nah, lah niki sing dienggo kalung. Niku rante. Nah, Ning mah. lho kok moh pripun? Mah. Lho. Ora cocok karo keadaan pun. Ayo, Pun sampean nyeseni, Bu. sekine pripun? sapa? Aku sing nyekseni aku, Pak ne. Saiki ngene, kowe aja ngotot sik. Ngono, ndak gelis mati kowe kuwi. Moko nek mati wis ora iso urip meneh. Aku bojone sapa? Pun mangke kula pek sampean ngoten banget ya. Wong kok ngeyel banget. Ngeten nggih. Aku ya gelem nyekseni, Pak ne. Kula kandhani. Dukune wau rak ngandhake nek bisa menek ondo rante. Selanane. Mbuh kuwi barang sing dipikirke aja sing ora mokal, sing mokal wae. Papane neng dhuwur, ha niki pun cetha to nika papane ya neng dhuwur. Ya menek ondo karo rante. Dadi ora ngandhake ngene neng kayangan iku ora. Kula seksi lho Pak ne, kula isen nek sampeyan Dadi nek ngono iki ya wis rampung. ampun. Oh, bebono to iki mau. Oh, nek wis rampung ngomongan rondo apa? Ondo. Ondo rante ya genah kuwi ondo rante kaya kono kuwi. Ondo rantene sing dienggo nyentang-munyuk kuwi. Andane sing kula nggo menek niki. Ya, Kira saiki wis ngono Darsana. Nggih. Ora ujar ora kaul. Nggih. Saiki sangka karepku gandeng degan ya wis kekarep aku ki wis rampung. Nggih. Lan
aku ya wis tok saguwe arep tok tek. Ayo saiki wis bebarengan, ayo asesanti bareng. Muni bareng. Andorante. Wah, dadi mantan iki. Ya kowe ya ning nggonku ya. Yo.